Suyat Pak Suyat. Jati. Pak Suyat Jati, Juragan Jati, Mas. Omahe Pak Jati, Suyat, daleme daleme Jati lor kono. Domisili di Jakarta. Nah, aku siki wis domisili. Oh, dolimisi. Dolimisi nek Karangawen aku siki. Oh, Dosi milik. domisili. Dosi dimiliki. Miliki. Pokoknya bertempat kan lah aku judul aku domisili. Domisili In. bertempat dalemipun. Soalnya aku dhisik Cadetan sajroning ati. Dadan luntur saya marani. Aku kowe dadi garwa berkeleren ning gubuk asmara. Ya bener ngendikane Mas Tejo mau. piye? Talok. Ngarep ceplukan. Truklik. Sing penting isih fungsi. Alah, nggih. Pripun Mas Gatot? Nggih. Oh, nggih. Bapak Ibu, para tamu sedaya ingkang sampun lenggah sawetawis, mbok bilih sampun cekap anggenipun mangandikan menapa kemawon. Menika mboten dadak nenggo diaturi nggih, mundhut daharan lajengan kemawon langsung kondur wonten papan palenggan. Oh nggih. Oh arep anu nonton Mas Tejo. Nah, Nonton Mas Tejo. Lah, Sing ditunggu-tunggu ki Mas ya Tejo. iyalah. Nek kurlandunge bosen lah Mas Tejo ki ndak among tamu. Lah nggih aku. Wah titeni iki ngono. Bar iki kayak nyanyi. Ya iki digongke. Iki sik ditunggu ra Mas Tejo. Mas Tejo. Engko Mas Tejo nyanyi awake dhewe do bali. Ya ora lah sing aran Yo ngiringi sapa? mesake no, ora diiringi. Nganggo reban apa ngono ae ya, Pak. Toklik berarti ya. Yuk. Cadetan sajroning ati. Dadan luntur saya marani. Aku kowe dadi garwa merkeleren ning gubuk asmara. Dikali dawuh sampun Mas Landro saking Pak Suyat Mbak Jati. Baut. Kripik gedang, kripik telo sejajan patone rata. Leres. Niki mumpung Pak Pur, Mbok Katmi sing hajatan, mboten mesti selo lho Mas Tejo nek sawal ngenten iki.